bojoku to. Masih bapakku ayo lanang. Ayo. Apa sampean tok lanang? Bapakku ayo lanang. Tapi bapakku yang kuburan. Hodeng. Hodeng. Metame jabang bayi lanang kabeh. Dadi apa kon, Ji? Hah? Dadi apa? Hah? Ya Mas mludruka lho. Hah? Mludruka? Delok. Mludruka. Anak senengane ngluyur-ngluyur. Napa kok goceli terus? Kon wedi ocul. Wantem aku ane banyune iki mang ceteng. Hah? Melo ora? Ha iki. Kacau. Wis, gak sapa omah. Eling omah saiki mole. Jelas to. Wis entek dhuwitmu. Lho, entek ganteng kok aku sing golek. Apa dumeh kon sing golek berhak ngentekno? Iya, Ya jelas. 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 Kok gawe apa duwe? Iku loro. Nyambut gawe oleh dhuwit. Digawe karo pura. Iya. Gawe seneng-seneng. Jelas. Wong urip sepisan iku Terus? kudu seneng. Terus lek seneng, Mari seneng ya, senep. bener ngono kuwi kon. Ya bener. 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 Heh? Hmm. Bener. Hmm. Lek jaremu sih. Tapi lek jareku iku salah. Loh. Dasar salah teko ndi? Saiki lapa kon cedhek-cedhek aku? Heh? Bojone gale nyindah ya. Sik. Sik. Bojo. Hah? Kon ngomong apa? Aku apamu? Bojo. Bojo. Sejak kapan aku dadi bojomu, Oh iya saya bojone polos adi. Lali bengi iki tak silih. Tak silih. Kon nyambut gawe golek Sandang pangan. iku mestine kanggo sapa? Ya kanggo wong-wong, Kanggo wong-wong. kanggo amal. Amal. Heeh. Amal apa? Hah? Amal kanggo ondolan ngono. Iya. Lho, Hah? tapi ana ijole. Ijole apa? Lah dikek dhuwit terijo keri-kerian. Heh? Mari panen berasmu. Panen beras budal celeng Mojokerto. Mari panen dele budal celeng Surabaya. Meneh panen rawe tak ge ngeloget cangkemmu ngono, Cuk. Lho kok Lah apa? Aku gak kate lho, ayo lho kok. Ora kate. Lek gelut, apamu tak wedeni, Ci? Lho kok. Mah. Lho kok. Mah. Kacau. Wah, iki apa? Duit ge seneng-seneng. Lho. Apa-apa ge seneng-seneng. Lho. Kon lek lore sing ngramut bojomu, Ji, gak gendakamu, gak wedokamu. Ngerti? Wis lumrah. Nek wong lanang loro, Terus? wong wedok ngramut. Nek wong wedok loro, wong lanang ngejarno. Ngomong apa kon? Ngomong apa? Enak cangkemmu. Hah? Cangkemmu kon. Sari manis, kurang manis, tambah gula. Wes, nek napa krasa lara. Enggak. Ya kucing mantap lah. Hah? Mantap baik dulu. Ya apa lho? Aku ki ya, apa sebabe aku ki gak tau mulih. Aku ngetero kaji muin. Lah kon kok melok-melok kaji muin lho. Kaji muin iku sugih wong sak glindak. Kono
sugih donya, sugih dhuwit. Kon gablek apa, Ji? Lu gablek apa? Senajan akeh duwike, akeh donyane, tapi aku duwe manuk. Lah, wong manukmu manuk kopler kok sombongno Jit aji. Manuk kopler. Seksine. Aja rame di kampungnya wong. Wong tolong mureng-mureng. Lah tolong ora-ora. Geger ndi? Ndi duwike? Pak Haji, sampean tuturi iki bojoku. Sampe iki aja nang sampe lek. Sing gak ono dhuwit iku. Soale sama liyake sinten ya Pak Haji? Lho, aku kan karo sampean. Ro aku. Oh, saksi. Ayo kon. Wah, sabar sayang. Sabar sayang. Oh, Rame tak sangoni. Hei. Aja rame iki lho kampungnya wong. wah, iki lho, Lah iya. ampe wong. Aja rame ae. Ojo rame. Nek rame Masalah niru-niru sampean Pak Haji. Lah nek sampean sugih dhuwit lho iki ra sugih apa-apa, sugih penyakit kok. Kula nyambut HP-ne. Dilu mawon. Dheweke sapa? Gawe ngebel kurelku. Oh iya, sing iki lho. Hei. Halo. Bokong nduk ngarep. Lho, pokoke ndung ngarep ae bekakase gak ketok. Halo. Kamu di mana? Sekarang bojoku minggat tok. Kamu datang terus ya? Iya. Oh, pun. Aja rame kampungnya wong. Iya. Tolong bek mureng-mureng. More-more. Sampeyan nudur kan tak gak? Rujukan ya. Ya aja tukaran ae. Ha tukaran bojoku gak raine iki. Mangono arek upayu jange nomor sampeyan. Arek. Waduh, sip iku. Aduh. Adol ae. Sing kene. Kene lho. Wong lanang kok karo dhuwit kok. Pantes. Modelmu lek dikeki ndongak-ndongakno Jit aja lek tak kok kei gak dikeki paling kok rasani. Duwe kok elek kok iso. Oh, Sing kene, tak gawakno. Oh, Nggih, dudukno. Dudukno mana iki lho? Hebat tunggale. Wong lanang iku lek nggawa dhuwit gampang ilang ya gampang tek. Lek wong wedok ya gak anti copet dilebokno brankas. Nah. Aman. Nggih, Bu, nggih. Aman terkendali. Masih nang pasar anti copet. Anti copet kon dilindungi BH. Si. Iso copet. Rogo iki gak iso. Ya iso. Copete kendel. Jajal ta? Jajal ayo. Aku wis katen pasar ya. Ha. Stop. Kamu akan kemana? Kula aja ngeten pasar. Dan pasar. Nggih. Bawa uang. Tidak. Heh? Tidak. Gak percaya? Duh, boleh digeledah? Boleh? Boleh. Oh, tidak boleh di sini. Loh. Ini kan punya perempuan. Loh, enggak apa-apa. Katanya ini berangkas. Tidak boleh dari sini ya dari sini. Oh, wedok bojo menang-menang saene dhewe. Wes gak akan ngomong. Aku atene bayar arisan. Tapi sih. Boleh. Bolak-balik bayar arisan. Oleh kapan? Tak tengeri. Lek sampe kon nucul, oh, jek takok dosa kon ji ambek aku. Kacu. Rut. Boleh apa? Tak kei tengeran. Pokoke lek enek tipake cilik iku wong wedok gendakamu. Lek gedhe iku wong lanang. Ya muga-muga wong lanang. Lah kon le, saiki ya. Apa? Iki kok kerubunge plak. Tak tengeri. Apa-apa Hubung. ada jero. Iya. Kate metu ndi? Ayo.
Pikir gitu dipikir. Ayo. Out. Sik. Lah, yo gak kurang akal aku. Kurang akal piye? Mikir, rada rono. Mikir. Ora iso. Jangan akal. Ayo kata betul dikon. Ayo. Kata betul dikon. Hei. Loh. Mencolot. Loh, turunan senggong ini. Hei. Bojoku bebe, nek adem-adem kena lagi kemol ya. Wah, ayo. Ya iki tur piye iki? Wah, dah, Mbak. Ya muga-muga ae sing teko ki wong lanang. Kathik teko wedok, waduh, kacau iki. Kacau iki, wis, kacau iki. Kacau iki. Aduh, kacau iki. Hei. Iku aja dicaca. Waduh, aja dicaca. Iki ngono tengeran sikilmu ku cilik. Ora cilik iki ndaya wendik sing ayu ku teki. Oh, kale, apa ini sing kale dicaki, Pak? Iki aja tengeri wedak. Iya, ndi? Lho, iki. Iya, kale dicaki ta. Alah. Waduh kacau iki. Colot gak oleh. Mati gak oleh. Kok tambah jebau. Lagi gak kacau. Ada, arek iki lewegi lho, Mbak. Pak. Kok tak batuk. Kok koro-koro. Lho, watuke didhisikno gerake kok kari-kari. Pak tajem. Ada apa jempolan? Aduh, Mbak, ngene iki terus sak suweger lho, Berak. Aduh, keliru ya. Adune aku sing njuk pangku apa ben njuk pangku aku. Lho, tung keliru. Keliru. Aja balani. Kale. Ayo foto wong loro sayang. Foto wong loro. Foto wong loro. Ngene lho. Ngene lho. Kurang ide, engko terus duaan wes nang negara Cina. Gak kacau. Kok jangan-jangan? Lah kan ngene-ngene. Lah cek mambu titik lho. Gak kacau. Pak, aku kata Rene ku kata anak perlu. Berapa? Berapa? Aku ada nginep kene oleh ya. Nginep. Aku cek nginep. Iya. Wah, cucu. Wis 3 dino ae. Tapi kok aku kono 5-0. Wah, jangan. Tak tukang percuter. Ih, mesti muncrat itu. Ah, cebenan lo. Tapi jadi. Nah, yang ngono. Iya. Hatuh, Aku kan Mbak. Pajero ya. Kurang munggah. Itu kan Pajero ya. Kurang munggah. Itu kan Pajero. Kurang munggah Ya, sayang. aku menit itu kan Pajero. Ya. La. Halo. Ngene. Halo. Halo, iki boropen. Kurang enak 5 menit aku budal. Halo. Halo. Boro-boropen sih. Iya, halo Boron. Nggih. Halo Nggih, Boron. ajene kula buruwe, Mbak. Nggih, ajene kula buruwe. Bapak aku lo ngelak. Oh, jenengan lewat. Ngombe.
Oh nggih. Hei, aja dhisik ta. Tak jobono ngopi. Wah, apa pacar sampean kan nggih? Niku napa ngelak ngoten lho Pak Taji. Oh iya. Kula pendetaken. Iya, Jancuk. Boro pen pinter ya. Pinter buruku, wong buruku nek nduk kawon utek-utek kadang-kadang tak. Kesandung Pak, ngapunten. Ya apa aku ya terus. Celatun. Boro kurang ajar. Ora ajar. Celatun ganti ya. Tangan. Ayo celatun. Ayo celatun. Ayo. Lah kok tambah kurang ajar sayang. Aduh sayang, raine penceng sayang. Alah yang ngene kok aja muring-muring, engko bengi ya usek-usek ngeong-ngeong. Boro Laban iku ah. Kowe apa njaluk dipatoki loro? Ngomong. Ngomong. Lek kon njaluk dipatoki loro, sakal tak lakoni lho. Nanti kajimu ini kan, Bang. Heh? Tolong. Ngomong. Tolong digantol ya. Ngomong. Heh? Lek kon njaluk tak patoki loro saiki kelakon konci. Lho ngomong oleh aku bojoe pen, calon bojoe Ayo pen. ngomong. Kocek ta. Ayo ngomong. Alah kocek ta ngomong. Iki nyantol yo. Sapa iki? Hah? Pacarku ngono lho. Iki ngono calon pacarku. Wis tak ganyang kaya krai ping 3. Lho, lah nibo maneh iku mula cara aku ta. Aduh sayang, Ayo. raine penceng. Sayang. Sayang. Lah kok tambah renek sih? Oh, kok iso. Sapa iki? Ngaku tak sakon. Iku Ngaku tak. Ngaku tak. pada. Apamu? Hah? Takonane, ngono. Takonane. Patukmu lan kata buang. Sari rontok. Kene sayang. Ya yang aja gatekno wong gendeng. Aku mbak anggap gendeng. Nah iya ya, baru gendeng ya. Heeh. Ngomong apa? Lari nek aku ganteng ngono. Kose. Ngangkat aku lah enteng ya, ganti angkatan niku. Meneng tak takonane. Nah ya meneng kok. Atik gak kok jawab. Teni kon. Jare kon meneng kok. Rek. Baru. Ya put. Kowe gak ngidoni menisan. Gak sayang, aku kan baik. Nah. Raboh boleh. Druk. Bapak cek mole. Bapak cek. Sayang ya. Meneh ayo numpak sepur. Ayo jajar loro. Bapak jalbo sik mulai nuntwane. Bapak cek mole. Loh. Pancene pantese ndok ngono. Aduh, Mbok. Jajak jejer rek. Aduh.
Mana ngono tak takonane? Takonono. Awakmu gendaan karo bojoku wis pirang taun? Ogak kene iki ogak. Pirang taun? Rong dino. Rong dino. Wis diapakno ae apa mbek bojoku? Wis dikrikiti ya yang ya. Wah, tak kerokoti. Padahal tak kerowoki. Jawab. Iya, kok saya tak ngomong. Ah, wong kok aja emosi. Duit. Loh, sapa iku? Jorene delon ndok kuno ae. Nang kene kok dibae kon. Sari bodong, kurang bodong udele jeru. Mbakmu tibae nang kene. Disingitno kecoa bidureng iki kon. Kurang ajar kon. Nyingit-nyingitno anakku ketemu Ora usah kada ditakoni. Langsung patenono bres gak apa-apa. Patenono. Aja kuwatir nek. Wis patenono. Patenono babah bres. Bres babah. Wis. Gak usah kakek ditakoni. Patenono aku ikhlas ijol beras. Iki Patenono, paling iki mati lho aku oleh beras, oleh mie, oleh duit. gaplek pringkilan wis tuwek pecicilan. Iso anjene. Ketemu pirang perkara kok nyikitno anakku. 5. Apa ae? 1. Loro. Loro. Hek hek. 3. Papat. 5. Mencret. Ana siji sing durung. Apa? Mek-mek aku. Ayo. Ayo. Anakku kok apano wisan? Nggonku ki api pe dicongkang cangking. Aja wani ambek anake. Mek kon kepingin nyok menti lomboke. Ayo. Rasakno ya apa kon? Susune mana dukun? Kurang ajar. Tuwek-tuwek. Pada banci. Aduh. Kene, Duk. Loh, kon niku tak rabekno ambek wong lanang ganteng. Nyambut gaene tepak, duwe anak loro gono sing pokro. Gak adikmu gak kon, he? Gak kira tak seneni anak kurang ajar. Kok niku ya kurang ajar memang kok niku. Aduh seneni dan Mbak. Kene, Lano. ojo mirang-mirang no mak, ojo ngisi-ngisi no mak. Wong mbakmu salah gak gelem diseneni. Ya gak salah ya. Iya, sampe ngejar ngambil ae ta mangkane Mbak minggat. Mbakmu minggat kok gak kena diatur, Nak. Apa aku kate dirabeno mbek sapa? Lah ya. Aku minggat. Kono tak rabekno mbek jamian katene. Jamian. Apa ya? Wong jamian elek. Jadi kon selama iki ambek Taji diapakno, Nak? Ngaku. Kok Diapakno, Nak? diganyang, Mak. Kon diganyang. Kon dadi adike ya apa? Mek gak iso ngajar Taji, meneh tak pecat kakak. Tak kan gak apa-apa, aku diganyang oleh Pak Jero dimana mbek jamian. Iya, gak apa-apa. Gak apa-apa. Nek oleh jamian cerit-cerit tok. Gak apa-apa. Gak apa-apa sih. Oleh Pak Jero. Gak apa-apa ya. Ayo.
anakan wong loro gak ono ngangkat dipilih. Bapak. Aku bunuh diri lho. Aku bunuh diri lho. Aku bunuh diri lho. Hei, aku bunuh diri. Anjen anak jancuk. Iya. Loh. Iki yang ngono. Wis seru duwe bojo, irunge sak jambu kelampok, mata keranjang, kakek gendaan yo mbok jarno ae. Sama bojoku iki lho ya, sungguh gak dipatoki loro orang arah waras. Aja loro mek bojomu telu. Wis biasa nek bojoku selingkuh iku wis biasa. Dadi aku gak kaget lek kate sampean patenono ora apa-apa. Kan mati saiki. Ayo. Aja macam-macam kok nang wong Madura. Ngomong apa kon? Ora ngomong apa-apa. Kon jangan tak pakai nih kon. Aman. Aman apa? Lo setru kon. Aman apa? Pokoknya kon ngomong. Dikira wong wedok kaya aku wedi. Mek ana wong Madura wedok wedi ambek kon ya. Meguru maneh. Timbang mati meneh saiki kon tak pakeni. Top. Are. Kok sing kok pekarane kok. Are. Iki Cak, sing gawa anakku Cak. Sampai arep wedok teko kene, Rendok, tak takoni. Hei. Sampai awakmu teko kene. Awakmu sampe teko kene mu lho. Sapa sing ngongkon? Oh, asu kon. Rene. Ngene lho, Ji. Aku sing ngongkon rene. Bah, kon cek geger. Maksudmu? Lah wong kon tak utangi dhuwit gak mbokeki, malah mbokeki tok. Mosok wong tuwek-tuwek mbokeki dhuwit 2000 ripis. Wah, dadi mangkelmu kepara iku ta? Wis aja kuwatir. Tak kei dhuwit sing utang dhisik. Anakmu gak Anakku gak diapa-apa, Gak diapa-apa. No. Kami. Aku mek beda tadi to. Iya. Anakmu aman gak ono apa-apa. Kundet. Karo Okta pisan. Cak. Ya timbangane turu sore-sore rek. Wong bengi iki lakone ya rame. Iya permintaan. Lah ya permintaan pisan Joko Brek pahlawan Sawunggaling. Sawunggaling. Ayo ndelok, Cak. Lo jeruk Budi Wijaya.